bajul keri siji tole jahe nak jahe tole jahe ji tole jahe panyandok ke bajul keri siji baku pong omae corong wetan kulon pake senjana nyambut gawe ojo sembrono mengko muntah uripe sorong bajul garing siji apa kapan jendera lontong wetan sisik kuburan mayit hampir abang kota namotong bedah kubur digolek duit Kang Aran Seni Monolanya Skarimba dari Kadang-Kadang Pramuka di Indonesia. Dan selamat datang untuk warga Wonosobo. Penuh perjuangan nggih teko awan-awan iki Mas Naji. Lebih baik terjebak macet di jalan tapi sampai tujuan daripada terjebak rasa nyaman tapi tanpa adanya kepastian. Kayak Pak Teguh. Gantung. Terus? Ayo lanjut ke sini. Tertib Pak Guh, wis suwe ra main to. Nah, dikawiti nggo tertib. Ben esuk jadwale ya tertib ngono lho. Ra glangling. Ayo pro konco ngawaru ono ngawaru ono Islam rukun Islam ya iku limo rukun Islam iku limo rukun kang siji rukun kang siji sira bisa sira saatnya Mak Endang salam-salam dulu konco-konco sih. Minal aidin wal faidin Mak menawa THR jalan.
Iki Pak Teguh rada mutung. Mutungan apa, Mak? Durung entuk THR. Aduh, padha. Kowe THR karo sehat blendi kowe. Milih sehat campur THR. Wah, THR ora sehat mami jengkeng. Iya. Diucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang untuk semua yang hadir yang pada siang hari ini liburan di Tanjung Sari Land. Kesempatan siang hari ini saya bersama Sekarimba Indonesia dan juga teman-teman Bramokadi hadir untuk memeriahkan acara siang hari ini. Tidak lupa diucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Ayo. Ayo wis kok dak pindoni barang. Oh, dipindoni barang ya dipindoni barang kok. Gene wae iso. Kok dadak marahi. Ya harep-harepan wae. Wah, Harep-harepan harus lah. ndi? Urung kemringet jak omong-omongan. Oleh kemeringet mau kok. Sapa? Aku. Kowe Nongdal. ngono rangkepan dobel-dobel dikempringet. Apa, Go? Apa kok? Ayo apa? Wah, setahun ra nganu ki aku lali ya. Podo ya kowe. Sesasi kok oleh poso kuwi kok keletan Sesasi poso. apa genah taun ya niki. Poso darah tekan setahun iki. Ayo pro kanca. Alah, wis Apa kuwi iki. wis. Oh, baleni wae meneh. Wajib mainan nang wadon luru. Wajib mainan nang wadon luru. Ojo lihat dulu sabodomu. Ojo lihat dulu sabodomu. Rusak bertemu. Rapiku asale agawe warna. Rapiku asale agawe warna. Kinamang sunat, kinamang sunat, nulungi maring sembahyang. Kinamang sunat, nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Rapiku asale agawe warang. Rapiku asale agawe warang. Kinamang sunat, kinamang sunat, nulungi maring sembahyang. Kinamang sunat, nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Yo dan sekedar informasi nggih di Tanjung Sari Land mriki selain panggung hiburan ini juga banyak arena-arena permainan termasuk juga kolam renang. Saiki joget bareng kok kayak renang rono. Joget ngasih sumuk, ngasih kemperinget kok kayak renang. Hadap sana gerak. Tak wae laguku. Senenganmu ra ya. Duh sang mustikaning asmara. Sang kayung yen atiku. Yen jawab
pantun kanggo Mak Endang. Dolan neng pantai golek kerang. Kerange ndelik nang batu karang. Cakep. Tak kira rambutnya tok sing pirang, jebule gendakane ya pirang-pirang. Asik. Purwakane pagune katros kadyan datang giliran Mak Endang yo nyanyi. Pokoknya siang hari ini kita manjakan para pengunjung di Tanjung Sari Land mriki. Iya. Besok ketemu mana karo dulur Wonosobo. Iya, Kepil Wonosobo. Oh, tanggal 13 13 malam. 13 malam Minggu ya? Malam Senin. Oh, malam Senin. Ting ngeropok. Ngeropoh, Kepil Ngeropoh, Wonosobo. Kepil. Dan tidak lupa besok siang Karimba Indonesia badhe ngayahi pentas seni wonten tlatah Keji Muntilan. Datang saksikan kami, ramaikan. Ya Mbak, besok ya. Ya. Mafailatun mafailatun mafailatun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Napas tua. Tua sapa rumah Endang? Ya ora apa-apa kemringet Pak Goh. Padha nonton sing kuwi aja joget-joget, kemringet bare kuwi Dus. adus. Dus rono kae. Piye, Mak? Golek lagu, Bang? Golek lagu apa? Apa ki apa, Gem? Oh, Ya iya. Irfani, ya. Ya Irfani runci kembang. Wong ini mupir-mupir gumilang. Ojo siro mengamino. Diturut kamu pangeran. Ya Irfani ronce kembang. Wangine mupir gemilang. Aja sira mengo miturut kamu pangeran. Monggo tidak engkang sekita. Urip ira ing alam donya. Tuwi ora kena samaya. Ya Irfani ronce kembang. Wangine mupir gemilang. Aja sira mengo miturut kamu pangeran. Monggo langkah engkang sekita. Urip ira ning alam donya. Urip ing ora sesimoyo. Saya kurang pirang lagu meneh. Sik, rasa kesusu, Mak Endang arek nyanyi kok. Nyanyi sik, Mak. Ya, Mak Endang kudu nyanyi kudu. Dumai sawan. Dihibur to, Mak. Nyanyi apa, Mak? Si tanggulai kepean sih. Monggo enten request napa mboten iki? Boten Boleh request tanpa nyawer ya enggak apa-apa. Yang penting panjenengan semua terhibur. Terhibur. Nah, gitu. Awak dhewe iki sing penting sampean terhibur, aku wis seneng. Seneng pol, wis. seneng pol. tenan. Heeh. Mulai ra bayaran. Ya bayaran. Sing nang omah ra terhibur nek kuwi. Apa arep lagune? Apa to? Kosek to. Iki lho, goleki nada banci iki wong angel. Ja, nada banjine sepiro? Kuwi semono kuwi. Apa kok nana barang? Biasane nek bengi kae kok nana. Sang Dewi gatan lami. Jatuh cinta itu mudah. Bagian tersulitnya adalah menemukan orang yang tepat untuk dicintai. Apa iya? Jangan berharap bunga yang wangi jika yang kau siram adalah bunga bangkai. Intinya apa? Berjuanglah untuk orang yang tepat. Iki saka wadah kacang apa kuwi? Aku. Sang Dewi katon nglam-lami ambabar wangi sangi. Kembali melati dasar
suwun Mindang. Mak, tak kira sing hadir nang siang iki wong sukses-sukses kabeh. Amin. Didelok saka apa? Karena kebahagiaan itu harus diperjuangkan. Ternyata banyak gitu sing nonton nang kene iki ragat mlebu. Ya kan perlu diperjuangkan Mas Najib. Betul. Ora sithik duit lho. Oh, rawang sepele ya Mbak? Ora sepele. Ora sepele. Kuwi saka ngendi? Candi Mulya. Duren. Entek mau ijeh. Aduh. Belum dibagi ya wis entek. Yo, sebagai warga negara yang baik dan cinta kepada tanah air. Generasinya emas Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masih bersurga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Sari Nandi. Yo. Sari Nandi, Putri Sari Nandi, Putri Suri, pujaan Sandewi. Sang putri menari, diiringi lagu Sari Nandi.
Langsung ya, Go. Yo. Ra Abdul nek Bramokadi iki ora ditintingke Mas Ir. Yo, iki lho Bramokadine Sekar Rimba Indonesia.